Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Konten tema hari ini yaiku olahraga pagi. Neng Balai Kota Samarinda, weh ramai banget, Lur, suasanane. Mantep iki. Oh. Ramai banget ora, Lur? Kaya ngene iki, Lur, suasanane pagi sore. Ora ben dina minggu, ora ben dina apa, pokoke rame meneh pokoke dina minggu isuk, Lur. Iki critake. Sotenge saiki pokoke olahraga pagi, pokoke senam pagi ning daerah Samarinda, Balai Kota, Kalimantan Timur. Iki Lur, ngene iki Lur. Iki sotenge ning seberang dalar, Lur. Iki Lur aku, Lur. Entuk nyoteng, Lur. Coba tak zoom, Lur. Ah, rame banget toh, Lur. Oke. Wes cukup zoom. Iki pokoke kanggo dulur-dulur sapa sing ana ing Samarinda. Yo, monggo sing arep olahraga ning kene. Pokoke rame banget lah ning daerah Samarinda kene ning Balai Kota iki. Apa meneh sok taun 2021 iki enek. Apa iki jenenge kae? Plange ning kono kae. Perjuangan atlet terbaik di PON XX 2021 Papua. Oh, no. Pekan olahraga nasional, Lur. So taun 2021. Wah mantep banget, Lur. Pokoknya nang kene pusate olahraga ono ibu-ibu, anak-anak, sing isih cilik sampai sing wis dewasa ono nang kene kabeh. Mantep banget pokoknya. Yo tekan ndi-ndi lah mesti ki wargane ki. Ora nggur se apa iki? Sing edak-edak ning kene. Pokoke ono kabeh ki intine ki. Enek cewek-cewek juga, ono cowok-cowok juga, wis mantep lah. Iki ono sing arah saka kono, saka Jalan Pahlawan ono iso. Dari kono iso juga, dari sebelah kono Gor Segiri iso juga. Mantep, Lur, sapa sing pengen olahraga, pengen seger. Apa meneh iki kan pandemi, Lur. Dadine yo jaga kesehatane ape-ape lah intine kaya ngono iki. Ketok ora, Lur, iki. Maklum, Lur, nek videone kurang apik mergo nganggo kamera HP biasa iki. Kaya ngene iki. Iki sing ana olahraga kae. Oh, tak zoom sik. Bapak-bapak lagi nganu olahragane, wah, bisik banget kae. Bapak-bapak sing baju merah. Pokoknya akeh banget nang kene. Jenis olahraga apa, enek sing lari-lari, enek sing apa iki lari di tempat, ana sing wis mlaku jalan santai biasa. Pokoknya rame banget lah. Ana penjual barang, ana penjual pakanan, makanane juga. Wis pokoknya dulur-dulur sing ning Samarinda iki nak pengen mampir utawa olahraga ning kene wae. Pokoke iki nang kene iki setiap hari. Ora kudu dina Minggu tok. Dina biasa iku biasane sore lah ya. Menjelang maghrib iku akeh banget iki. Kaya ngene iki. Oke, matur nuwun. Aja lali, Lur. Dukung terus channel-e Sahabat Anak Rantau. Mugi-mugi panjenengan sedaya sing neng perantauan iki kanggo video lah. Video itu pasti yo neng perantauan iki gara nggur kerja tok eneke yo. Nek pengen olahraga iso. Yo bukane olahraga iso ngono gak. Tapi yo kanggo hiburan. Hiburan kanggo masyarakat. Oh, ternyata wong kerja iki neng kono ki ono. Ngene tempat olahragane, enek tempat opone, pokoke lah macam-macam pokoke, matur nuwun. Sing wis subscribe, like, share video ini Sahabat Anak Rantau lan sing mengikuti, matur nuwun.
enek promosi channel kanggo subscriber publik. Pokoknya didelok ning TP komunitas YouTube Sahabat Tanah Rantau. Matur nuwun, sampai ketemu ning video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.